Tanggapku. Bintang kecil. Nah sini. Apa volume kok piye to? Dalam. Kok kayak gini kok? Pripon? Apa ki? Pripon kabare, Mbak? Alhamdulillah saya, Mas. Asline piye kok kaya lanang kok yo. Lanange koyo ngene dawe dhewe koyo mau. Oh, yo enak. Pak ya, sadaya ngaturaken salam rumiyin sih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Penontonnya banyak sekali. Oh, nggih. Tadi siang, Mas. Nggih. Pengantin. Nggih. Tamunya itu banyak sekali. Oh, nggih. Ternyata Pak Agus itu orang kondang. Oh, nggih. Kondang sekali. Selain PNS dulu, kepala sekolah juga kepala waria. Kok iso? Jadi siang banjir oke. Oh, nggih. Alhamdulillah, terima kasih Pak Agus sama Ibu Agus. Semoga putranya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Pak Agus dan Ibu semoga selalu diberi kesehatan, murah rezeki, berkah barokah Allah. Amin. Ini namanya sedekah, Mas. Ini namanya sedekah. Selain duit gawe ini, selain apa ya, Mas? Selain ngekarne pengantin kedua, nek wong Jawa kan kudu ditemokke. Nek wis temu kuwi jenenge wis mekar, ya toh. Cara wong golek sanjang pangan ngono penak. Ya toh? Nah, iki jenenge ora temu nganten tok. Ini namanya rasa syukur, mensyukuri berkahnya Allah Subhanahu wa taala. Loh, iki tanpa berkahnya Gusti Allah gak mungkin Pak Agus iki iso ngrawuhke kula kali panjenengan niku. Iki apa untuk Pak Agus? Iki yo rong tentu Mas. Iki nek ora wong apik ya ora mungkin nanggap ora mungkin. Wong sing sugih kaya napa? Nek gak duwe niat nanggap ora mungkin iso. Nggih lho. Budaya Pak Agus niku alhamdulillah Pak Agus ya matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Senajan to iki nek Lumajang Mas. Penontonnya yo masih banyak yang lenggah. Nggih. Bukti bahwa Lumajang itu selalu mengedepankan tentang seni budaya tradisi. Anaknya sama mau apa ya tuh ya. Alhamdulillah Mas, jadi ini mau campur sari, Reni tiba campur telek. Tapi ya orang apa ya, nggak apa Mas, tapi nyata ya tapi harus profesional. Oke, bagaimana kamu dengan lagu Mas? Oh ini kamu juga ini sih Mbak, ini emosi. Oh remo, iya dong. Tapi saat dari remo kalau tak bawa sekedap, canggih pengantin saja. Oh bisa. Oh ini siap. Bawa Kang Mas, hati-hati mawon. Oke siap. Nah menikah kata Pak Agus, kali Bu Agus. Oh Pak Agus di Bali. Oh nggih no. Kalau dari remo, jadi mungkin tak tugas dari remo datang lagi. Oke siap. Pak Agus kali Bu Agus mau. Oh iya. Kalau Pak Agus ngerti ngapa kok nyelombak mana haro nantinya. Berkali Mbak Manohara ki Maria sira dibotso. Jadi termasuk aku ini ya kaum duafa. Pak Agus ini termasuk yang nolong kaum duafa. Matur suwun nggih Pak Agus. Wah, iki balik rono iso geger iki kok. Ora apa-apa padha lanange Bu ya. Ora apa-apa padha lanange kok.
Batene Pak Agus ini. Oh, cara rane kuning tak sosor. Iya bagus. Insyaallah. Dalah. Kok makasih Tiko. Pak Agus monggo ngaturaken napa kagem. Nyuwun dawuh Pak Agus. Dawuh napa monggo. Assalamualaikum. Pesannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng penggemar Ringgit Purwo, tamane Bapak Jange, Pemanggalang, Sakru saking Jombang, Jawa Timur. Khusus bintang tamu Mbak Manohara. Izin. ACDC ya. Kok asik dhewe kaya asik. Kaya nganu apa mak kaya aki ya. Malam hari ini saya menyampaikan rasa terima kasih kepada semua warga masyarakat yang sudah hadir, yang ikut menyaksikan acara Ringgit Purwo semalam suntuk. Mudah-mudahan barokah dan berkah selalu. Yang pertama saya mengucapkan syukur alhamdulillah. Walaupun tadi hujan Tidak jadi masalah. tidak jadi masalah. Ini namanya hujan berkah Bapak. Oke. Panjenengan niku diberkahi karo Gusti Allah, diparingi udan, muga-muga rezekine pengantin kekali kados udan. Terus apa yang udah? Jadi kita baru menuju harus tetap bersyukur Oke. karena hujan salah satu nikmat dari Allah Allah Subhanahu wa taala. Sampun Mbak Manohara. Sampun, Mbak pilih wonten panyuwanan lagu Pak. Kula nyanyi sadèrènge remong monggo. Bawa ya, di Bawa bawah nggih siap napa? Oh, capek gunung saja. Oh, capek gunung. Ibu mboten kok tadi ngendika. Oh mboten sa? Mboten, Ibu mboten ngendika terus mengke badhe nyawer mawon. Semangat wis entek Ibu oke mau sore wis. Sampun. Tidak kan sampun banyaknya. Matur suwun. Dipun jenglengaken apa mboten Bapak? Jengleng. Jengleng. Nggih. Menawi jengleng jeneng teng Oh, mriki. boten. Iya. Aduh sih. Lek jengleng bahaya ya nanti. Mboten teng mriki mau ngingeti polahe banci lho. Mbak Ari itu yang Mbak Ari. Mbak Ari yang Iya, ayo dong, cahaya nanti. jengleng dong. Iya. Menarik butuh yang tebang-tebu sakit. Anu, Pak Agus. Nggih. Pak Agus, panjenengan napa nggih? Napa niku jenenge perkebunan tebu? Oh, lah ini bos besar kok. Oh, kula siap usung-usung tebu. Niki Bisa. sing bagian tebang. Mumpung sekarang musim tebang, Nggih. 3 bulan saya kontrak. Kontrak apa, Pak? Jadi menebang. Pak Agus, tenang mawon. Niki sing ngentekne sopir tukang tebang. Sopirnya nek semaput sing geteni ya. Kok kenapa sebenarnya rada ngendut sithik? Wong ayune koyo ngene kok suarane godi ya. Hah? Ayo nduk, iki kok selak apa ki jenenge selak remong. Remong. Pamundutane Pak Agus dipinangkani dhisik ya. Capek Capek kulo. kulo. Oh, Pak Dami kula tak mandap rumiyin nggih. Loh, Lho, lihat ini Oh, kucing anu kok. sih, angsal mandap. Mandap. Dari Nopo tak sawer. Lah, saya. Nek mandap tak sawer. Oke, siap. Nek boten mandap gak tak sawer. Oh, mandap mawon, Pon. Wakil ponakane jenengan wonten to. Sing Ponakan sudah nikah semua. wonten sing kulino nyanyi niku sinten biasane mriki? Oh, Pak Hartono, Pak Hartono. Kamu di Pak Hartono. Oh, iya, ayo sini. Sini dulu Pak Hartono. Pamundutanipun Bapak monggo lho. wakil. Ayo sini saya. Enggak mikirin Pak, enggak mikirin. Ayo mereka enggak yen. Walas. Mas.
sunate ro garing. Asli. Matur sembah nuwun Pak jenengan pun madosne musuh kula. Alhamdulillah. Nggih, asal mandhap. Matur suwun nggih Bu nggih. Ya Allah cantik sekali. Dalam Titip Pak Tono. Nggih. Ojo sampai cuil. Oh, aman. Tak batane panik. Wes, tenane adik ngono lho. Anu kipasan ben garing. Wah, iki yo gudune. Jenengan ki malah demekne kaya Pak Hartono ki malah ngekor. Bartono kok sembrono to, Mas. Monggo sama gitu. Sampun bacane kula tak mana bermain. Nggih. Pripun Pak Hartono kok Sampai sampeyan ngeten ya? ngono ya. Dalam Wis dicepai duwe menawa sesuk mulai. ngoten. Umedang kok. Pak, terase mandap. Jenengan ki iso repot-repot bature loro kaya kursi. Matur sembah nuwun, laris-laris. Iku disiapno Mbak nang mburi kok. Alhamdulillah sih. Iki banci dhewe kok. Iku kok apa iki? Ini tak logo Laris. Wah, jenengan rek jerone iki. Salam tepuk diri, Mbak. Kok sampeyan gone wong wedok iku lho. Nggih, ganjari. Oh, tibake yo. Pak Hartono ki tibake kangane yo glasik. Lalu kok dolanane lho. Ngono ya. Cocok berarti cocok ini. Bapak, ini Kowe tekno Bapak. ini permintaannya Pak Agus minta caping Gunung Jengleng jenengan sakit apa badan? Jenengan sing jenglengan kula sing. Oh, mantan jenengan jengleng. Oke. Berdua siap. Ngatasi ora wong loro. Kula sing nyanyi. Oh, jenengan sing nyanyi, kula sing jengleng. Oke, lagi maju. Kula bawani niki anu Madura. Eta-etae garapan nggih Madura. Oh, jee. Dalam mriki sing nonton nggih kan sing Madura enten Jawa. Mari. Dalam Ari. Ari. Heeh. Jempolane Pak. Ijane nyangkok. Aku belum diceret terus. Jenengan ki karo banci kok Bro, ngubah. aku yang banci doyan aku. Katanya perbuatan belum. Oh, seneng aku banci ya. Iya. Takon lagi loh, Pak dalam Sabtu biyen Oh, dalanane yo banci kan. oh mata. Oke, Mas sampeyan ki yo aja ngono. Piye? Banci ki penak. Penae. Yo ora metengan yo ora nekane sontek. Ayo sedang bicara ya. Ora nganggo alangan sih. Sa. Ini nanti banci sayang. Radio aku kan logo. Oh iya. Oh kapan karo logo? Aja logo. Lo sama juga. Nah, iya. Ya ngomong. Ya, oke wis. Ah, Jangan jero nggih. oh iya, bisa tak sampai no. Siap nggih. Siap. Ini Oh alah, yo ngawur. Ya jadi kok tiap aku yo ganti posisi to yo. Ya bisa tak sampai. Amper men sing di. Sak sita-sita ya. Dok. Cita-cita. Aku sik ya, Dok. Nganu Mbak Ese tadi maju. Ya nek musuh wong rati setengah sepuh iki Oh, alon. bos. Kalau kata banci ini jangan. Nganu jenengan pun jamun apa dereng Kang Mas? Sampun. Sampun jamun apa? Yo, Oh. Dok tang bolo. Ndok boyo. Oke. apa Bisa aku tanya nih Yusuf. Iya, iya suwen. Oh sampe dhewe sing ngomong kok ya. Oh, pecis aku. Oh. Saben malam Udah nemu. Yo, oke. Yo. Pripun Pak krasa mboten? Bojomu nyang kok kali Mas. Tepak bojoe, bojoku takon balik wis. Bojone jenengan sing pundi? Bojone jenengan sing pundi? Wis turu. Oh, turu alhamdulillah. Oh, ala do remah kakek. Wis. Ora tak garap nih macam jane. Si terusan iki. Ini iki lak digarap iki lho. Nduk aku kan wis. Siji. Ya. Iki aku. Wah, iki Non mamaja. Kurang melet. Oh kan melet-melet malah kok iso iso. Kerojano.
Lah podo. Iki kok yo kanu Kowe enak lho yo majelek. Mas. Piye? Seto Mas. Jenengan iki kok yo manut ae lho. Oh, sudah ngandani aku doyan lho. Memang kok yo kelek iki lho. Kene emang doyan tok e kok. Ngene lho nduk alon-alon sana. Alon-alon. Memang. Beres iki kok bisa. Sing kok bisa. Padahal Piye? sampe ra pengen ngono itu. Biasanya pengen sesuai. Seto. Pak. Samu ngono. Mas. Jenengan ki nek sarungan apa ora nate ndamel daleman to, Mas? Enggak tahu. Kroso to, Mbak? Iso kroso dandul ngono. Sampe gimbal center to, Mas. Sentalan ta iki. Lah ya nek mau sore kok sarungan terus. Wis siap ternyata. Oke, maksudnya iki nggawa power bank kok piye? Kalau saya ta, Pak. Rasane piye, Pak? Kok ganjel ya? Kayak disontek ngono lho rasane. Lanjut. Ayo, Mas. Giliran. Halus ya yo. Halus kaya mau halus. Pargai. Urung. Sik kok jarine kok Nanti halus. maju sik kono. Nah. Ayo. Goblok. Tunggu. Jenengan ki lho. Jenengan ki kok jaman dilus-lus ki lho. Sik kok bukan ngempakne pengen krosot jandul. Ayo. Paselena. Apa ngomong itu? Sampeng baik. Apa lali sih? Mak dari gunung. Tetapi bagaimana sih? Terus langsung parasut saya nggak mau panas ojen panas ojen lingaling cak waras Aduh. Sesuai dengan coba tak ajak ke Mas Dewo ae. mau Kita kok pancen jago kan jenengan iki. capek gunung iki jare isi musik iki didelok druk temenan lho gak sopian lho druk Oh, nggih. lha kok gak sopian Oh, nika nggih pecinta Baria. lho gue doyan ae Kok ternyata kok ya akeh sing pecinta waria oke. Oke. Dia mau Bariane oke kok. Mangga-mangga. Iso-iso sampean kayak gini sih, Sobat. Mau. latihan bineka laben lake eno menang aing se pani wis bisa Oke, jenengan joget to mriki mawon. oh tak mandang mampu iya makan aja ngremo niku Ayo nduk iki. Gocek nduk diterima Pak Ibu. Dar. Loh, gak dibatalke to? Gitu. Tak sawer, tak sawer, tak sawer. Oh, joget Mas, disawer. Sawer. Jangan
Pak Hartono kita juga pecinta teman. Potongan gedongan iki to iki. Bisa kaya pitik. Pak, Kok gowo wis. jenengan kita iki ra iso meteng kok kaya ngono. Tak terima lu. Apa ngono? Wes jan. Yo. Matur sembah nuwun Pak, salaman riyen to. Wes lemes kuwi. Sayang sih. Sanjek, sanjek. Sayang sih. Wah, mulai iso sawanen niku kok. Ben seneni bojone lho. Sampun Kang Mas. Oh nggih, iki Menika gandeng Pak Agus niku hiburan niku kata. kathah nggih. Niki nekake Remo juga. Oke. Oke. Siap. Siap. Aku berarti istirahat dulu. Oke, istirahat dulu, Pak. Matur sembah nuwun. Ya, iki ana remone bareng, Bro. Ya. Ayo, dipake. Remone wis siap. Remone kan ada nggih? Oke, siap. Nggih.